Wis itu duit 200. Enteng. Tibae bayan Supri iki penak ya hapus-hapusane. Dimingi-mingi pura lek langsung metu duwite. Lah iya to. Wong wis tuwek kaya jek ngengkel to Pri Supri. Kaya kuat-kuat to ae. Hah? Apa ki? Bayo. Oh, bedes. Hah? Dimana wae? Hah? Cuk. Pompong ora nek penggawean tak tinggal dolan dhisik ae. Dingko wetengku lek randang tak iseni sidane mahku kumat. Wah, karepe kancile jane piye to? Dalem motor iso panas nih koyo ngono iki. Wingko lho, lek garing terus piye? Pancen kancil dantes ya. Duh, kok tutup lawangnya. Assalamualaikum. Mat. Mat. Mat jempol. Kula nuwun. Bah, jane sapa to, Kae? Nggih, sekedap. Walah jenengan to Pak Bayan. Wah, ya kuwi apa menusane? Nggih Pak Bayan. Wonten napa? Kuwi iki lho, Mat. Yahmene lawang kok wis mbok tutup kaya manten anyar ae. Lah gak tak tutup lawange Pak Bayan. Aku jebek perkara pitik lho. Mesti nelek jero omah. Monggo pinarak, Pak. Wis ora usah, Mat, ning jaba kene ae lho. Oh ngoten. Dengaren Pak Bayan, panjenengan mriki badhe nyukani bantuan apa Weh, awakmu ki senengane kok jaga di bantuan to. Ya mbok menawa to Pak Bayan, kula diparingi bantuan. Kene kadung rene apa-apa Ya sok enek-enek tak kabari. Lah ya ngono lho. Ngene lho, Mat, tuju aku rene arep ngowahi tipil pajak. Lah sakniki kula dereng nyekel arto ya Pak Bayan. Umpama benjing ku piye? Ya ora apa-apa to, Mat. Sesuk mbayar dhewe ning kantor desa ae. Nggih Pak Bayan. Mat. Kira-kira engko jam 4 awakmu enek acara apa ora? Jam 4.
Lah ketoke gene acara, Pak. Pripun? Nek kene acara, iku melu aku ya. Lah jeng teng pundi to? Wis pokoke engko tak jak seneng-seneng, Mat. Seneng-seneng piye to, Pak Bayan? Maksudku, awakmu tak jak ngelor kabel lho, Mat. Ngelor kabel. Lah terus kabel sapa mengko sing dolor? Weh, jenenge wong kok bakal pekok ae. Maksudku, awakmu tak jak karaoke ning room kuwi lho. Walah song to, Pak. Lah yo kuwi lho, Mat, maksudku kuwi. Piye? Ya kene panggah budal to. Tapi aku rene apa-apa ya, Pak. Wis to, Mat, awakmu rasa ngetokne dhuwit. Iki engko lho wis enek sing ngebosi dhewe. Wah, sip kuwi, Pak. Lah engko, Mat, nek awakmu nyanggon aku, gawe peci ya. Lah nyapa to kok gawe peci ki, Pak Bayan? Apa bar mulai song bablas delok pengajian ngono ya? Weh, kuwi trek, Mat. Ampre mbok dhewe ben ora curiga. Lah aku engko tak ngomong nek entuk undangan tahlil. Walah ngono to, Pak. Ya wis, Mat. Nek ngono aku tak mulai dhisik. Julali lho ya. Engko jam 4 tak enteni ning omah. Oke, Pak Bayan. Pak. Tapi nek kono nek ana ngroke to. Ya jelas enek to, Mat. Jejer-jejer. Wis to, ning kono awakmu milih dhewe sing wayu. Lah ya kuwi lho Pak Bayan tak goleki. Padha ae, Mat. Rumangsamu aku tuh bladek jangan terong ae. Ora yo blenger. Julali lho ya. Jam 4 tak teni ning omah. Oke, Pak Bayan. Wes oleh gisik engko. Wes tak tinggal ngarep dhisik eh. Nyapa montor ki? Lho. Lah nyapa neh montor ki? Apane iki? Padahal lho, wingi bar tak servis. Lek busine ora mungkin, masalah busine nyar. Engko gek bensine entek. Lah, lek tenan to. Patrah kancil demit tok. Nggawa motor mesti ra tau gelem ngisi bensin. Titen ono wecil, lek gak tak bogem dasmu. Leh, nyaporan belante kok ling-aling ngene kono kae. Bos. Sampai nek kene iki ngenteni sapa, Leh, awakmu teman. Ya, Bos. Iki lho man, motorku kentakan bensin nek. Walah, Bos. Susune lek ngisi bensin iki mbok dibeki pisan. Dadi pira kentekan. Kowe iki piye to man? Biasane iki aku ngisi bensin yo tak puli. Lah buktine so sampe kentekan kok. Ngene iki gara-gara kancil man. Nggawe motor aturan. Sing salah ya sampeyan to, Bos. Lah kok iso? Lah seru kancil bocah kaya ngono dadine pegawemu lah. Alah wis bene man. Elek-elek ngono kancil wis melu nyugene aku man, tolong saiki aku tukono bensin yo. Hah? Bensin. Aku pokoknya tuku bensin terus numpak apa to, Bos? Lah kula bensin lho waduh. Lah numpak motor iki apa piye? Oke, Bos. Duite. Yo, Oke, Bos.
Selalu sampai bongkol ora iso muni man. Bos, kontramu gak iso muni to? Kon muni piye? Kowe tak kokon tuku bensin ya tak ngiseni motor iki. Oh iya, Deng. Ya wis, Bos. Tak tukone bensin dhisik, danono ya. Yo. Wo tandos. Ngono iso dadi mantri sapa yang dhisik dalane? Nanti lan berarti ki meng. Beyu. Lah kok turu iki? Bos. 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 Ki lho bensine. Jane lek mu tuku bensin ndek negara ndi to, Man? Aku ngenteni sampai turun. Sampeyan gak ngrasakne ki mang, Bos. Aku ngubengi nek 3 desa lho. Bensine padha entek kabeh. Lah ki oleh no. Ya jelas oleh to, Bos. Lah akhirnya aku mlayu nang pom. Ngono rite lho pome wis tutup. Lu tak dodok to. Ampere aku ben oleh bensin. Beh, kowe iki kok enek. Domong yuk. Ganti susuke. Susuk. Ya wis entek to, Bos. Selama tak ngubengi nek 3 desa ki mang. Rumah sama aku gak luwe apa piye? Ngono rite lho aku sik tambah 5.000 wek. Obah kok tambel. Ata yo tenan. Patrah iki ruwet tok, Man. Oh, sing ruwet. Ran berantik, nek gak tak gawe cara ngene, yo ora bati no aku. Hehe. Aku ngubengi nek terus.